Spesial buat Karang Turna. Oke, selaku sabar hadir bersama Kasa Musik. Kopi lagi neng rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok podo tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Kok yo sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mesusu meneng paras bagusmu tak beda karo atimu rungono tembangan manisku
terima kasih nih Mas Ayu Mia yang sudah berlalu sempat